Rumah ingin dadi jasadku aku trimo meguru karo Kacantan Klos Manten Rimat Dian Asmoro Santo Bapak wujud dadi lakune pasaran trimo manten. Yo, Kowe mapano jelajahe kebrapapan yo, kowe pinangka dadi lakune pasaran. pagi kliwon sipahipun Pasaran limo minangka pandhane kawulane ing jagat Mertapada dadi pituning para Jawa kang titah ing jagat Mertapada kang aran dina niku pasaran limo mula kang jaga kersa jenenge ning kaprajan. aduh Kiai aku njaluk pamit dulu ta pangestu tak opo iki dadi kesane Kiai tak mesti Duga prayoga dinggo tak pangestu ing jagat
Inggih menika tomat kanggo sepan nagari Bono Kawarsu yen Goro Ngendra Prasta. Ya negara Pandhawa. Marmana Goro kang sultan karo santen kawula kasarta yen dinandra kaya praja satus tanako kalih. Tiga Sultan Jangkep tiga. Mila pantai kersane nyawataken yen negara Bono Kawarsa. Negara kang temah panjang kunjung pasir pawukir mangri papro jenawi kerto toto wah prahajo. Panjang soro sapane kunjung kami bawane terus kawane praja tangan banjur kendari. Tete ora mulya kang jowo dadi jajane jowo padang jagate dhuwur kuku atur putarane. Jero kancepe ombo kinara dadi dadi datang kabeh wonten negara Amarta negara Ngendra Prasta. Dasar negara kang pinamulan para widodara dari lawan tanah. Sibarasari sari mondo itu cepat kasuri kasri pongas kandano membangun tempat dari panggilan ajar. Pasaran samudra mungkin gunung pasang rangking mojo orang panggungan ngamanakan benawi iwo ngamanakan banggara Patakan pasapinan yahnani kogen langkung yarmanya tajo kokro pikiran taring korna yoko rojo Omuling korong ewa dasorai menangin lomaskan diso yang diso Aja dosa kutunan gunung kere-kere dinilai kan toko ini temen ayun toko ini tertoko koni wakarejo Nyondro lamunan kemakakan kalau datang arasakan toran kritan kono menurti seluruh kemantesan berlimun tanda pindo selodan di seluruh waktu lagi tanda pindo sekotang nampak menterwajani sapi giring selo seluruh sokongan tanda hamlu selo taruh kono penjote pindo mikir konar modoi mikir tojo moro Rimakan nomor kawan yang sambung bojro teman teman boro kawan sobat kondo tejo manai moro kawan yang sambung ingam rojo moyo kebusan bebek titik minggu kambangan kan oleh sambung ingam datang anda sekolah limpa orang ingam tinggal yang bapak yo suang datang sarang foto bakal ketero yurakan roh jangan kena burung amar tuh burung to kawan Mamano sedekah kimang wae mangan aku dari sinau prakang samo tiumbas Wapetin marek wae wakaton dojang pakon rojo Ewo tani mengkaino melaku istipat alami sana andal joko lalu turunin negoro Puspun dangkal koyen poro kau among roh koyo among kau orani Demongol tanggul tangan sopok kuih negoro Terkait kesanan mayat menawar cinta-cinta jabat yang ewotin kesanan pisang menawar ketono bungkus kini berbok suoso menyebut hasil ayo koko tentrem negoro ngamanto koro ketunggan koro projo sakau menentukan lancar sakang kate tansa menanggung bagyo mulyo kiro Ketinara harjo ketelo dayak bingkar kanjeng kemarin dunia orang Kalau ibu aja kalau kita punya hotel bono Kawarsa dasar mau kawan Taiwan bersat boro salman jalan moro mati dewa moro dari atas kita rojo minta bono mati sini nak bono Kawarsa tertentu nanti langsung dewa kau melihat sini bono Kawarsa Jerman lantaran tersebut Opo tadi ini kaji agar mikro sopo saya ini sopo Opo sopo saya ini naik opo sopo saya ini kurang Opo sopo saya ini naik
Tuhan Rentojo orang kaya pusaka kang ndampa negara Ngamarta disebat pusaka Pancawarna Panca wilangan 5 warna lan ora prabu sarjana kanembang rasukan suci kerasuk ing mangsa pusaka ing kapisan Sunnah kali masa Sunnah kali pusaka Dene pusaka mongko kapitale Sopo ngaku Guru kang dimaksud ing negara Ngamarta Pinangka dadi pengayom para kandhang Sulman daping para kawin Tri perkawin tri barang Pusaka kang dienggo Kyai Kanca Jatuh kang mlebu barang itu Datang pinangka para kandhang Sulman kawula Inara dadi tenganan para prajurit tak dari bono kawaso Dewa-dewa ngaku pusaka suarane tingkat pinampi bali menawa Katan kaya kong sopo sarang kong ngendari ngamarta pada ngamarta ayo kong harjo nani kata kong kawo tapi jangan ulang pasinan tegal mesak kanan kiri parsone ngaten kaya kiai ponco harjo kang kelahiran dari ngaku somungan rang kabeh kelibur hanya kaya manis kong tombol sebelum orang ngaku Tentang kembali satu yang papan bangun sama rata Itu mau jatuh dari mangga oleh Osman tinggalan itu Orang kandang orang kang mapan kontri Kalau tim geloras coy untuk kapan so Tetap konco warmo Ikan mau kambing bangsa wujud dalam Yaitu bak kolalan Minara jatuh Angkat sowan terkepis pimpinan dari Ngamarta Wonten Konco Ngamarta negara Nyedrasta sing kesempatan tanggal agung Moga Ngamarta bangsa tentoso Ngamarta kita kesempatan pendapat agung negara Ngamarta Titiwati jam dosa langkung dan dosa setengah tengah luhur Nasmat dosa pengadilan pendapat agung Jedro Prabu Puntadewa Yo Yudhistira Widakangka Yo Sandarma Santa Yo Sang Pandhawa Yo Sang Kuntiputra ing kula tansah nampi swalira para kawan saking Padukan Prabu Karang Liurah Semar Bodroyo Yo Sang Buka Sakti Yo Sang Yesmaya Sakti Sampun mangar sombong dalam para Prabu Puntadewa Rikala semanten Liurah Semar Bodroyo Sang Moyo Gati Pekeraken Pandai Papan Jokasrat Jumpan Yoi Sang Josino Yoi Sang Kirowo Yoi Sang Gandung Padono Satyo Gagah Dibur Sikek Obimbal Jojo Pinoko Tasyo Abilang Purwono Kainang Indro Kasyo Bono Tokamanso Jana Yoran Burung Melakukan Ngaipan Jokasrat Dengan Yoi Sang Kalik Yoi Sang Pahat Yoi Sang Kumbang Alyani Tepungai kono Yang ajur mengerahkan kali dalam rakyat pandu kasih bang-bang turunnya bang-bang satiro kamu suanai manusia dalam jangan burung-burung amat Sang Prabu Puntadewa Rikala semanten Yang siu mengerahkan para panjenengan Raja Mantri Bupati Demak Betel RT RW lan sak panunggalan kang mapan orang Raja Ngamarta sateman kula kaya condaya kepacan suci kaliwan langsung ing kelembutan rikala semanten paripurnaning kajian maosman ajeng kraton Wonoto Kawanso temah Narendra Ngamarta Sang Prabu Puntadewa dereng kawrat dari sabda ing supa ngakalan ing Osman
Bagong Puspiteng Bagong Puspiteng Ujono Miang Pantrakan Sarwa Bobro Prabalanyo Sumira Kenyareng tejo kang lali tilat sisiring kate wibukondo ambeni katupeng maruto bondo selaran kamanang balkongos Ratu Tomo Tatenya kang linuwe Pranayaka Tyasra Harjo Angkar Ribeti Beto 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 saring mongsa projo Beto Beto haratane mongsa projo Iwan Sukmana ngajine sekarang bono lagi pujine puji dharma dewa pariwana penyanyi sunan jagat martaba ora semengko Kakang Semar Badraya bagya sang tenawe roh ngasal ingsun padha suka nganting kawidadan Kakang Semar Badraya bos Bagagak ugak-ugak sadhita Gus Ndara kula napa pamujipun Ndara Kunta kula sahaja sowan kula kepara saking menika kula tansah nyasaken panganggen unjuk wonten asmanipun Paduka ingkang sinuwun sesembahipun tiyang sak negari mangkono Kakang Semar Badraya ingsun tampa
ora mung pangestawan kuwi genti tampang Kakang Semar Bodro. Kula pundi tangan kula kare. Kula tangkang wonten puncake krempo kula wedrang warga gendhat snorat daging kayuangan. Mimpuh napa leksa Ndara kula punten mengkono Kakang Semar Bodro Yai Werkudara lan adiku Janaka pinten lentang sing aja nganti kalayatan ambil sira ngaturna pambagyan raja marang Kakang Semar ingkang katembeng Prabu Ana Praja Namarta Yai Werkudara lan adiku Janaka kakilamu foto kecekul mengadep kono ngokolo ngamar kaki kakilamu ngaten terus Ndara kula belajar nampi pangujinipun Ndara kula Werkudara lulus raja kula nyasaken sembah kunjuk wonten dalam Ndara kula Werkudara Gus Ndara kula blengger katompo panapa kaki kula pundi mugi dados jimat Ndara kula Werkudara ora mung kanthi prayogan Jepara niku kono krasa aku sampun langkung prayogi boten kirang setunggal punapa nggih Ndara kula Werkudara sembahipun para kawula semono uga aku Kakang Semar Bodro ngaturake pambagya raja ora mung padha lestari kono praja Ngamarta nampi panjenengan Ndara kula Bagus Arjuna Ndara kula Permadi nampi panjenengan Paduka lulus raja sungkem kula kunjuk Batung porang pangestu tampan ana Kakang Semar Bodro kula tamping kindacosna jimat Kakang Semar Bodro padha paminantu raja praja Ngamarta Kakang Semar Bodro yo padha minantu kawidatan kamuning praja Ngamarta Kakang Semar Bodro menika yo Kakang Semar nampi pamujinipun Ndara kula kembar wilujeng Paduka Raharja napa pamujine Kakang Semar Bodro lan Sandikara sembah suwun puji syukur ana dalam Gusti Kang Murjeng Kakang Gus Ndara kula kembar mengkono Kakang Semar Bodro mekaten nggih Ndara kula kembar yo mengkono Kakang Semar kanthi suta prayoga jeneng para lungguh ana ing Praja Ngamarta Kakang Semar kan prayoga lungguh ing Praja Ngamarta inggih sampun boten kirang setunggal punapa nggih nah wangsul dhateng Paduka Ndara kula punten sak sampunipun para kadang-kadang mrika mliginipun Ndara kula Puntadewa sartanipun ragil Pandhawa Ndara kula pinten ratangsih ugi Ndara kula Wasadewa menika sampun sedaya boten wonten sami jiwa enggal kababar menawi dados wigatosing manah syukur nimbali jateng abdi kula pun Semar Bodro Naya wonten paring dawuh kados pundi Ndara kula Ngamarta rikala semono Kakang Semar Bodro Naya marmo Kakang Semar Bodro tak rawuhan Praja Ngamarta sepira ing dadi kaluhutaning Puntadewa sing agung pangaksami Kakang Semar Bodro Naya jalaran Kakang Semar Bodro ingsun suwanakun Ndara Ngamarta kanthi kadhatan mawa sitra Kakang Semar Bodro wonten dados menapa kula minangka saged dados pangomong para kadang panggo mliginipun Ndara kula Puntadewa sak putra wayah menika kula sampun gadhahi prastya wonten negari Ngamarta saged dados pangomong nika bahwasan tunggal kasawatna remuk kasawurna kula saged depani bumi perdikan wonten negari Ngamarta watakipun Semar menika ngaten nah kebangsaan menika ngantos sedanten enggal kababarna menapa nyidatosi wigatosing manah sak mangke kula badhe nderek
klungsu-klungsu badhe nderek udu kepasan negari Ngamarta wonten nandhang pepeteng sak saged caket kula badhe saos pemandang ilmu dinandhang kula ibaraten nandhang kaluwen kula ingkang pinangka paring dasak sawonten wontenipun ndoro kula parang saking nyampun ngantos kedangun enggal kumbar-bar wigatosi manah ndoro kula punta dewa mangkono Kakang Semar Bodroyo kepara kang sopi Kakang Semar Bodroyo paraku sadurunge sarana sanjaring sanggar pamujan wetana praing Bathara kanthi lenek Praja Mala balantalan bata salengkar nyangka sasmita Kakang Semar Bodroyo ingkang mangka rangkokan tak juwe suwun presa kejaba Kakang Semar Bodroyo Kakang Semar Bodroyo rikala santen paduka minta ludahi Bathara kanthi lenek Praja Mala balantalan bata salengkar nampi kanugrahaning Bathara ing akaya luka mengkono Kakang Semar Bodroyo lajeng nampi menapa nampi wangsit menapa saged mangke kula barbaraken dhateng dika Ndara kula punta mengkono Kakang Semar Bodroyo rikala semana Kakang Semar Bodroyo sajroning aku ning ndara sanggar pamujan wonten kraton negara Ngamarta ing kono nampa sasmita saka Bathara akarya rupa yana ngarsa dalem Gusti kang murbeng rasya Gusti kang murbeng kawasa ing kono prayata negara Ngamarta ana dumadi sendhang kang mawa tejo nanging sendhang iku kadhadhah ana tirtane kang kaping pindho ana tirtane kang sumara ijo maya-maya nanging ana kaping telu sumara cahya jenaya cahya kuning Kakang Semar Bodroyo apa itu pasumenan kang jinangkung ana ing jagate putra dewa apa itu ndadya pinemi sing negara Ngamarta apa ndadekake tentreming para kadang Pandhawa Kakang Semar Bodroyo Mboten menapa-napa. Nah, kula tansah agung ing dados panjenenganipun, agung dados pangandisanipun. mengkono Kakang Semar Bodroyo Lajeng dika nampi sasmita yen Praja Ngamarta dumadi wonten senjang kang mama tejo. Wonten tirtanipun ingkang wening, wonten tirtanipun ingkang sumarat ijo maya-maya, wonten ingkang sorot jenar. Lah menika. Menika syarat tigang perkawis saking pamangke kula paduka ngantos tekan. Menika tertentu negari Ngamarta badhe nampi pacoban. Pacoban menika tentu badhe nampi kanugrahan. Badhe nampi kanugrahan tertentu badhe nampi pacoban. Ewa dening tiyang badhe mulya menika kedakan nglampahi lekaos ora ono bakal mulya kok ora rekoso. Lah menika
Lah, kepareng saking menika padha ngantos kedaten. Kula nindakaken ing senebat catur warna. Lah, catur menika sekawan warna mestani ingkang sepisan kedah nindakaken lakuning bumi kaping kalih menika lakuning tirta kaping 3 lakuning surya kaping sekawan lakuning candra ingkang sinebat patang warna menika wibawa wicaksana sentosa lan prasaja. Lah menika liripun watakipun bumi watak mantring panganyong menika pinangan dadya tepo tukaring para kadasuna mandhaping para kawul kedah anggur wanter ngeno ngabekul pangasen Gusti kang gelar jagat ngrasuk kapitayan tetekan kang barang kang tekun linambaran ati nang suci tumindak kang jujur den. Lah menika jalaran sedaya menika wonten pralampika. Lah ngaten nika watakipun bumi contonipun bumi menika damel menapa kemawon boten badhe selak boten badhe kalah menika diparingi dalem nika pamuruhan menika dipun tanemi pinangka panggesan para kawula nderek kemawon nang ilinga. Lah bumi menika ugi wonten ingkang jagi ilinga maneh sing jaga bumi yen badhe tumindak menawi satengahing bumi badhe nanem tuwuh menapa kemawon kedah kula kuwi jawab dhateng ing ndreksa bumi menika mengkono kakang Semarbodrono iya. Lah menika ingkang sinebat wibawa nika watakipun bumi. Kaping kalih niku watakipun tirta niku watakipun toya. Wonten tembungan ujare wonten para pinter, para sujana, para pujangga ana tetembungan aga ngumpuli gunung lembut ngumpuli banyu. Lah kedah mawas diri. Delok kawontenanipun wonten ing jagat Mercapada. Apa to kawula kuwi kaya ngapa? Lah jalaran wonten tetembungan. Ing ngasor tuntula den madya mangun kasata kuwi handayani. Lah menika sing sinebut wicaksana. Kedah saged manjing ajur-ajer. Lah menika jalaran sedaya menika sampun wonten ingkang rengkuh piyambak-piyambak den. Menika ingkang nomor kalih ingkang angka 3 watakipun Surya. Surya menika nggadhahi tanggung jawab wanci enjang jumuh-jumuh wonten rahana wonten jagat lintang wanci sonten pangklong wonten jagat kirleng. Lah nika lah ingkang sebat sentosane lair tinggal saras sentosane batin dados pamayo dados para kawula kadang gadahi tata titis tutus tetes lan tetes. Lah menika dadi ampun ngantos dados pamayo menika pun ngantos beda-bedakaken endhek dhuwur derajat pangkat sugih miskin para kawula sedaya menika boten gina ingkang dipun suwunaken benjang wonten pangawasaning Allah Yang Maha Kuwasa wonten sadalem Gusti Allah kanthi Allah namung amal kesaenipun wonten jagat rame ugi wonten ngalam donya sampun sakmesinipun tiyang gesang wonten ngalam donya menika tertentu golek kadunyan menika tertentu nanging ilinga dhateng pangujikan gelar jagat ugi panguwasaning Allah Yang Maha Kuwasa ugi wonten sadalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Menika ingkang sebat santosa. Lah menika jangka wau kaping sekawan watakipun candra menika rembulan siji pangayu si angayomi angopeni. Lah kaping sekawan angulataken ingkang sebat prasaja. Lah ampun ngantos nutu nek mau dicuthuk aja cocok jiwe nek gawa dijiwe. Lah niku aja cocok ngapusi nek mau diapusi aja cocok ngatur nek mau dicatur. Kabeh njagel lho iku adake niku kanca-kanca mburi niku nyambut gawe ngakune karo sing wedok sambatan. Lah niku mila nyokat kula kuwi enten.
Jalaran Gusti menika ugi paring pauman dhateng titahipun. Titah Mercapada menika yen boten emut dhateng Wangsen Alayang Mangkosa. Wonten sedal Gusti, wonten sedal Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah menika Gusti ugi paring pauman wonten mripun 3. Lah menika siji sing darani hukum alam, kaping kali hukum adat, kaping 3 hukum dharma. Lah menika contonipun kirang syukure dhateng kawula Nusantara negari Ngamarta Gusti kang murbeng paring hukum alam menika wonten gunung jugruk banjir lan sak piturute lah menika hukum alam. Jeneng kan sobat hukum adat sedaya ingkang diragat contonipun lah mriki badhe sedekah bumi ada aling kuwi sok niku mbeleh kebo gandeng ora kebo cukup niku leleh niku diparingi sumur dadi kebo terus kanggo murah kabeh sanak kandang ning ampun ngantos ninggal naluri adat naluri langkung-langkung budaya Jawa wong Jawa aja nganti ninggalake jawane lah nikon kula namung pewon nanging ing angka 3 sing pinesan hukum dharma lah mriku paukumanipun ingkang ngasakaken Gusti kang murgeng kawasa nek manungsa ora gelem eling marang panguwasaning Gusti ora gelem eling marang panguwasaning kang gelar jagat lah menika nek sampun diparingi hukum dharma menika tertentu badhe nglampahi lah menika mila saking menika kula ingin netaken ampun ngantos kados monggo sanjangan kula boten yen dipun agel-agelaken. Sedaya titah Mercapada dianggep sami. Ampun ngantos bedak-bedakaken titah Mercapada ing jagat Mercapada Den Ndara kula punta. Kepara cangkaya tumengkung Kakang Semar Bojone. Tak estiyopon dadi kersane Kakang Semar Bojone. Yen to kados mekaten nderek dhateng atur kula sagah mbiyantu kasihipun para Pandhawa. Kula wonten ing mriki menawi ngersa paduka Pandhawa kula punta kula boten badhe menapa niku wonten padukan kula piyambak. Estu niku wong sing njaluk tulungan tak tulungi ana tetembungan ati karep bandane cepet kula tulungi njaluk tulungan ton kula bisa nulungi. Lah keparing saking menika ampun ngantos jaga-jagake marang paweweng demenota tulung mring sapa wae lah nika salat njabawa rasa kendang alus Gusti andhak asore panggalih andhak asore den ampun ngantos langkung-langkung Ndara kula punta nampi sasmika yen negara Ngamarta ana sendang sorote 3 perkara. Sorot putih iku pinangka anindakake nika syarat agama suci ngerasuk kapikan sowan sowan nganggo kaya apik nganggo iki becik nganggo kono ya apik jalaran kuwi dicake marang sing kagungan ya sing becik iku yen sepisan sorot putih sorot ijo maya-maya menika pinangka alam kasuwargan lah iku golek swarga tembung swarga swara sing lega ayo tembunge jaran para pinasis para pinter wong Jawa duweni aksara ana caraka kula lan panjenengan ana putusane Allah Hyang Mangkosa yo Allah Hyang Maha Agung Allah Hyang Maha ayo ora jagat Mercapada gawe sing becik-becik tentu wong ring sapa wae lah menika ingkang angka kaping 3 sorot jenar iku sorot kuning lah niku alam kang lah niku ampun ingkang swarga dereng kiriwanci menika ugi wonten alam sorot jenar lah kepareng saking Den monggo sareng-sareng manuka puja brata mesani betholen akar lukan ketenjaran kang tekun linambaran ati ing suci Den Ndara kula punta yen kaya ngono Kakang Semar Bojone tak estio dadi kersane Kakang Semar Bojone ayo aku mangko dikersani Yayi Werkudara lan kadangipun Kakang ayu padha nek dadi kersane Kakang Semar Bojone wah yen kaya ngono aku kacarita tak kula semanten dereng sawetara daing benyo kirim gono rasa
ora kaya sinten kang yen boten madhari stinggih binaturata negara Ngamarta ora kaya urusan saka negara Mestina utusane Danang Kumbaya nerpeweh nek sapa iso ngandya permai kanca dalan yen ana dalem kanca